sekitarnya. Wae wong Jatirejo, aja mek ngrogah-ngrogoh sak, nyawer oleh wani. Asik. Oke, selamat siang konco-konco Dranker pimpinan Mas Saiful. Hey. Ayo le, joget sitok-sitok hewani le. Tanggal 30 Oktober dek wingi. SMS-mu isih ono HP iki. Tak simpen ono jero folder pribadi. Terus tak waca saben awan saben bengi. Saka terminal Arjosari kowe pamit budal ning Bali. Ambo Denpasar, ambo ngendi? Ambo kecantok cowok Australia. Bareng saiki kok ngajak bubar. Apa kowe kecantok cowok Denpasar? Keputusan bulan tekadmu ning Bandungoku padang modalan. Sing penting aku wis tau ngrasake yen ngajak pisah aku mung manut wae. Joko Dudot Denpasar wakeh tunggale. Pilih gedut apa wayang apa mati. Woi. Wah. Oke, selamat siang konco-konco Dranker. Hey, ora prawan ora rondo aku ngerti kowe sapa. Ora Joko ora Dudok karo aku jane padha. Wanti-wanti ojo nganti aku lali, tapi engkau lupa diri. Cintaku kau bawa pergi. Pikir kowe penak turu wae. Sopo ngerti aku ngimpi bentuk kowe. Jroning ngimpi kowe terus tajak ngene le. Penak tiba kodo wae. Tanggal 30 Oktober kek wingi. SMS isih ono HP iki. Iya, tak simpen ono jero folder pribadi. Terus tak waca saben awan saben bengi. Saka terminal Arjosari kowe pamit budal ning Bali. Ambo Denpasar, ambo ngendi? Ambo kecantok cowok Australia. Bareng saiki kok ngajak bubar. Apa kowe cowok Denpasar? Iya iya. Putusan mung pantung aku
yen ra gelem penak diplen